Gending, selamat pagi. Selamat pagi, saudaraku yang tercinta. Tidak banyak bicara yang harus kita bicarakan karena dari awal kita sudah banyak bicara. Karena banyak bicara itu tidak ada gunanya, seperti tong kosong berbunyi nyaring tinggi meragi. Oh, batuk Pak Dalang. Batuk. Kalau batuk jangan lupa minum jamu sapu korek. Ompok kuwi. Jamu sapu korek. Sapu korek. Meet in Mas Jok Luduk. Oh, saiki usaha jamu toh? Jamu, Pak. Wah, syukurlah. Nanti lek sepi tanggapan ki nek usaha liyane. Iki mula tidak apa nggih, tidak pasif. Hidupnya selalu produktif. Iya, betul. Inovatif. Akhirnya bisa untuk beli salon aktif. Nah ini. Niki yang jelas harus ada tipnya, Mas. Ya, tip omong-omong gitu. Mula kali panjenengan di season 2 tetap di studio 1 di kediaman Bapak Budaya. Ini bagaimana kita bisa mengemas satu tontonan yang membawa kualitas. Walaupun sudah pagi dan Titi Wanci gorok-gorok, tapi kita tetap semangat karena yang di rumah ini juga semuanya melihat kurang lebih ada 2.500. Ini yang di depan ada layar tancap. Betul. Ada 3 titik. Ada 3 titik layar tancap. 3 titik layar tancap. Dan sampai sekarang masih lenggah nderekke penyanipun Pak Budaya kagungan kersa. Mungkin sing ana njaba kae arep mlebu pekewuh utawa piye-piye malah jenak ning njaba. Sing wonten wingking kelir. Teng wingking menika alhamdulillah. Lah niki malah betok. Menika teng mburi niki blas kene wong niku. Kok blas. Lah niki sing betok amben dhewe teng mriki. Apa? Niki teng mburi niki. Lho. Betok amben dhewe. Lah kok tilem mriku gawe seragam, Mas. Seragamnya apa? Bijo laras. Sopir-sopir. Sopir. Lah mriki kebake mobil kok. Wah, saestu. Nembang ya, Mas? Nembang ya kenal. Siap. Kalau awak sampun kadheraken tembangipun Keng Rama Adi Haji Sukron Suwondo. Eten. Kula tak nembang lagu kula dhewe. Spesial kagem Pak Budaya. Lagu apa? Lagunipun wonten Esem lan Guyumu 2 atau Moh Napa atau Termina Gayatri. Jarane mbok laguku. Oh iya pakai lagunya Mas Jok Luduk nggih. Oh iya segel lagu. Saged ngempet rasa. Sing anyar ki lho. Sing anyar. Tak lilakno lho. Oh tak lilakno nggih saged. Wis gawe kok to. Nggih. Niku lagu niku. Niku sampun dipun ngiling nek kritik. Gak ngewangi nyanyi. Tak nyawang kowe wae. Tegese iki ngelingke iki lho, aku iso ndek lagu ngono. Tegese iki. Rungokno. Terus eling lah kowe. Tapi kesanipun Mas Jawa nggih. Iya oke. Magadir. Sore mau. Oh iya. Tak lilakno senajan atiku lara bareng ngerti kowe karo wong liya. Lho Mas. Oh iya. Ora ngira yen kowe bakal citra benjani janjimu nalika tresno tak lira. Kowe biyen tanganmu ngene kleru lho. Ora ngene lho. Ayo tak tuakuki. Tak liwat ngene blesek. Tresno ora ngene. Mas, saged niki nggih. Penak lagumu penak. Iki lagu iki anu apik, Pak. Dijajal. Eling lah. Saged Mas Joro nggih, saged nggih. Kersanipun anu Mas, bincing kepanggihna kersanipun jangkep ngoten. Oh iya. Nggih. Ngoten ni nom-noman kok niki. Ya, oke, siap. Kuwi nyapa karo ngebasi po? Mboten. Lagu ini spesial untuk siapa Mas? Spesial niki lagi kula nanyane ning Bidal. Oh iya. Dadi menungso kuwi ora leh hikmat rasa. Heeh. Yen sing ditresnani iki pancen wis tresno karo wong liya. Heeh. Kudu dililakno. Mergo yen dipaksa kuwi paribasan. Mas Jok Luduk tangkap
ora ngerti. Ning aku ngrungokne kok iso ngrasane apik penak ngono lho. Nyapa ya ngene iki? Ini terinspirasi kali tangga kula bakal pangsit, Pak. Kok iso bakal pangsit hubungane apa? Ngeten, Pak. Biasanipun Keng Rama, Heeh. Mbah De Haji Sukron Suwanda yang ngripta gending utawi tembang. Heeh. Pak mesti nemu Parlampita. Nggih. Oh, ada kejadian. Ada kejadian. Heeh. Mas, sorry Iya, nek kejadian diilhami dari kejadian apa? Kejadian tangga kula bakal pangsit. Bojone ketut wong lanang liya. Akhire tak tekoni ki piye no? Wis bene Mas jenenge ketut wong liya no. Ning sayang pra. Isik. Akhire kula urek-urek dadi lagu tak lilakno. Kudu lila, Pak. Lah, kita bakal pangsit ya cak. Nggih melu mriki. Oh, melu cae. Cae melu to. Melu wong nyupiri niki kok. Oh, alah, ger. Nggih. Oke iki lek lagu diilhami dari kejadian nyata ki mumbul. Nggih, Pak. Ning ya hati-hati nggih lagu sok kala numusi. Kok iso? Wah, tenan aku. Oh iya, biyen tau ana sing aja lagu ano-ano bong gak hubungan. Aku nganti saiki gangge lagu numusi. Kok iso numusi? Kowe gawe lagu apa? Foto Wil. Lagune anu bubar. Bubar tresnoku bubar bubar. Mboten. Apa lagu? Dalem Sing malati apa lagu? lah judulnya rusak nyatane ya rusak tenan kok. Lagune Terminal Gayatri. Heeh. Tak tunggu tekamu neng Terminal Gayatri. Kayak ngenteni sapa ngono? Loh, ikan biyen ngarang toh? Ngarang toh, Pak? Akhirnya tumus. Oh, tumo. Tengok-tengok ngenteni. Ngomong piye? Sing melu. Si aku dagelan sitok ngegel lagi. Oh iya. Ning biasanya lek di ngono kuwi ya mesti ana apa jenenge. Nah, iso Ya, tapi kita harus bisa mengambil hikmahnya, Pak. Ya. Dan harus bisa memilih mana yang jalan yang terbaik dan mana yang jalan yang merugikan kita. Mergo wong urip ki kudu iso milih endi apik, endi elek. luar biasa omonganmu kaya mau ninggal weling yo. Lho iki muling sing apik ngeten. Lah ya meling sing apik. Lu timbang sok nuturi elek kan luwih becik nuturi apik. Ya meling ning para warga mriki mergo kowe engko bar iki gek mulih ngono lho. Mulih, Pak. Ora mesti sedina pisan ketemu Ya ya. lah nggih. Dadi mumpung iso ngene iki iso nuturi. Iya. Ngeten. Niki lho, mulane nggih lagu saiki kudu Kudu hati-hati. Kata-kata hari ini Kata-kata hari ini adalah don saya Pak niki tetap kula niku wong tresno ki aja jelaran saka bondo. heeh Mergo bondo ki besok bakal sudo. heeh Tresno aja jelaran saka rupa. heeh Mergo besok bakal tuwa. Aja tresno mergo pangkat. Sakala pangkat derajat kuwi besok sakala iso minggat lan iso dadi wong mlarat. Yen ora iso ngati-ngati. Tresno kuwi jelaran saka ati, mergo tresno yen jelaran saka ati besok iso digo nganti tekan mati. amin Iki lho, Pak. Iki lho kata-kata apik iki. Kata-kata apik. Tuwek, Pak. Aku coba tekoki atiku beda misal. Cekal semanten Kata-kata sanes hotel kepanggih. Terima kasih. kosek Terus masa mau dikira pamitan lho. Tak lek wis bar. Oh, dereng. burung Nggih, nggih. ya luar biasa Pak. Nggih, Pak. Lah, sakniki kali jumenengke Apa ngejak sapa Lah iki no. sapa sing ndi kula tak pengen nyoba Mamah Dwi. Dangu mboten kepanggih Mamah Dwi. oh Kula pengen lagu sing ambiar-ambiaran Mamah Dwi mesti wis ngedap-ngedap lah. Nggih. Mamah Dwi. Mamah Dwi. Kira-kira sampean diceluk mamah no lila apa ora karo Lah ya wis pokoke ijeh anake kok Cina. sapa Cina kenci kuwi apa? Cina budek 8 saiki. Mangsane iki kathok wis pas seimbang apa mleh pikiran. Ya. Luwih becik katoke ora seimbang ning pikirane seimbang. iya balik nih maksud Emang kesusu nopo piye to, Mas? Mboten yang lilir lah anu mah. Mak kok mah piye to? Mak. Oh lah iya. Cobi, Mbak. Ngene lho, Mah. Derek-derek panjenengan. Priban. Loh niki ambiar-ambiaran los niki. Pun zaman nyanyi apa wis mumpung Pak, anggap budaya ae. niku pokoke manut. Los nek goro-goro ngeten iki diberi kebebasan. Sing penting nyatane sedaya sik wungu. Muga-muga warga masyarakat ing dalu menika ingkang tirakatan ing dalu menika muga-muga doge bilane cedak rezekine. amin heeh Musik. Sembarang konten roper konten Konten kopler piye. Sing kopler ki ya sirahmu kuwi kok. konten solar. Niki napa niki? Loh, lagu kula pengen jenengan Napa, Mas? Satu apa dibanding-banding nih? Satu apa dibanding-banding nih apa damar apa leren lah apa wis? Satu loro. Satu loro wis. mau sore. Aja dibanding-banding nih. Iya. Wong kang ini Iya.
Kuwi lagi viral ya kuwi ya. Mungkin no. Mau sing nyanyi cah cilik sing gawe lagu sapa to? Abalalan niku. Wah Bahlala. Nggih Abalalan. Sing ya paling tak niku wis ngoten niku lah Mas, Abalalan. Terus penting-penting nih ya? Ya. Bahlala ki saka Boyolali to. Alah, Abalalan kok Boyolali Ngendi to? Abalalan ki endi ya? Kowe iki mulane to dolanan industri musik iki tenanan ora setengah-setengah ngono kuwi. Wong kok iso Kowe iso widolanan ya ora apa-apane. ngomong kira aku ini ibu Ngono ki lagu ngebum orane kok ora mesti kok ya, Jan. tak mesti Ora mesti. biyane nalika tahun 2015 nyatane esem guyumu ya munggah lho kepiye coba tengok-tengok tok langsung lho Mas izin Mas lho Mas izin Mas Kowe apa lagu musik munggah apa lagu? Sing munggah niki rencana Mas. Heeh. Modele ya kowe nyepelekne aku. Kowe ora percaya lah. Ya ora apa-apa wis ben wis dongamu semangatku. ya ngono lho wong iki ya ngono Iya. kata-kata untuk yoga Omonganmu motivasiku. Jarne dikira aku iso piye wasamu. Ayo jadi ini Pak Ceruh. Oh, Apa? D Bu. D ya to iki. Wong kong ini kok dibanding-banding karo ngadeg to nah suaramu tuh ya saing-saing Wah kaya Iwan Fals lho. ya mesti kalah. oh kok kecil kok batak to oh Ya oh aku ya ora mampu nah mengsa kuatku mencintaimu. Ya tandur pari ya bongkar. kok ngono ki ngapa ta kok iso Dere iki gue to balik kowe batak balik ayo balik ngene tak nah ngene iki lho sing asli ngene iki wong kong ngene kok dibanding-bandingke saing-sainge yo mesti kalah. Oh ya oh aku ya orang mampu mung sak kuatku mencintaimu tak tandur pari jebel dukule suka tembak duwi. ngono lho Pak Kuwi ta. ngono dadi kayak lagune kayak lagu nostalgia ngono lho Ojo dimana-mana masih bersama di Jelaras Indonesia. Check it out. hadirnya Ibu Dwi yang asli dari kota Blitar dan masih bersama teman-teman musiknya Indonesia ada di Jolaras. Oke, untuk berkirutnya berikutnya untuk berikut untuk artis yang satu ini kita tampilnya guyu toh aku ngasih mesti guyu karena artis ini baru pertama kali. ini bocah ini kita sedih banget gitu Siapa? Niki Deviana. Siapa to? Birgita ta? Devita. Dek vitalitas ki panjen ya kudu dianu tenan ditata tenan. Mbok bilang Pak Mundut apa Bos? Kuwi anu lho sapa? Mbak Birgita ki apa jenenge kuwi? Kok bel kita itu? Yo nyinden sesuk kudu kuliah, tertib lho Cak. Tak pondok kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Boleh kacang. Pak Sibot. Kacang Cina. Nanti sing ngumpani oleh iki sing apik dalange. Napa? Iki sesuk tak itu ngumpani banyolan. Bangsane karo latihan aja. Kene lho. Ayo Birgita, ayo Bir. Kudu tiba wae lho. Coba Mas. Ya Mas. Kate Mas. G Mas. Kene. G B C D. G. Satenane aku seneng kowe nanging aku ora bisa ngomong apa anane sejatine aku kangen sliramu Coba. nanging mung bisa tak simpen ning jero atiku senajan mung nyawang
Apik. Lek pengen bro di lokasi ini akan produksi duo musik Mas. Ini akan kita rilis nanti di tanggal 34 ya. 35. Itu lebih malah rapat Ketel wedhus. Rilis nanti duo musik. Oke. Nyun doane nggih Pak Kangkau nggih. Ora nek anu lowongan raketan nabuh cicik-cicik. Sementara niku enten konsumsi. Ini butuh donatur konsumsi. Jelas niku butuh donatur konsumsi. Lek Cahayu. Nggih. Saya semangat ya. Semangat. Kira-kira sing Yamin iki sing kira-kira sampean angen-angen tembang sing cocok apa, Nduk? Kanggo ngibur para tamu sing ngantek jam Yamin iki sik setia ning kuwi. Ayo kuwi. Apa nang? Apa ya, Mas? Wah, Kadang gamelan lawan nggih, Pak? Apa? Gamelan. Gamelan. Oh, Gamelan genting joplos. Iya. Nggih. Oh, iki yo wayang kok dadi yo tak yo musik gamelan. Nggih. Apa Nduk Cahayu? Tembang kangen mawon, Pak. Cocok. Kok iso cocok? Tembang kangen menika cocok, Pak. Tegese tembang iki ndudune rasa kangen. Heeh. Dadi tembang iki berarti ungkapan awakmu kangen karo sesuatu, siji kangen karo gurumu, loro kangen karo pelajaran. Ya toh? Ya, Semester Mas. piro? Semester piro? Semester 7. Semester 3 berarti dulu kasih 7. Lah yo 7. Malah mati lu kok. Skripsi ya dulu ya. Ya, Yo jurusan apa? karawitan. Enek karya barang, karya enek ya. Ada. Sampeyan sing garap aja liya-liya kon garap ning ome ya. Berarti ya. Apa iso we? Kono ki kontemporer lho. Garape isi Surakarta ki. Iki sing ngendangi dosen-dosene anu Ini Bindita. komposer semua lho. Komposer. Pak Dodo niku komposer sampean lho, Mas. Ini kok iki kompos gas Aku iki. Kok kowe nawani arep gawe karya ki apa iso buktekno ayo. Sampeyan ya, Pak. Nyapa ora iso nggih karya lho, karyane ting pelecek lho. Loh, karya musik tok oke, gamelan tok oke, gamelan sing angel karya kontemporer ing antarane musik karo gamelan iso sinkron, iso mencetuskan hal yang baru kuwi sing Lho kuwi angel. nggih karya sewengi dadi kok Apa? sesuk langsung telat bojone. Wah. Kuwi Mbak Melak. Cis. Karyane sewengi dadi kok masane. Sampeyan ora tak gaene Pak iki. Oh iya tiga ya. Kok gawe iki Jadi kita langsung gawe ditata tek. Kok dijajal apa piye? Sisirku yang ngono. Nggih nyontoni si Birgita ki lho, gen sampeyan arep gawe garapan ki iso. Siti tok nggih. Sini tok ora apa-apa. Anu Pak Jaro string wae string. Setringe ning apa? Kot apa? Ning ndi? Nah, ngono dadi Base dudun. Anu gitarnya kena distorsi. Ceng. Ayo. Gamelane siji. Si Pilok pas intro. Pilok. Malu roji. Aku tem string. Pasti. Dedeng. Pasti mana aku balas. Dedeng. Kaya dedek bisa wujudnya. Gunake melayu. Cimaloro. Supaya kena dia. kenong. Terima kasih kenal. Ya. Kita yang jang. Empyok. Sambil apa? Aku bisa. Itu nih, kendangnya piye? Nggih jaipong ora? Kendangnya perkusi. Perkusi jaipong apa? Jawa. Bali. Simbal. Oke. Sementara nih gisik mah. Lho terus kok tibane tembang kangen, Pak. Aja setengah-setengah to nek memberi materi. Sajake kaya mikir kaya Oke, ya.
Check it out. Tenanan lho tuh. Apa. Langsung nggih Pak nggih. Ah piye? Niki kula garape tenan mumpung tinggal Pak Budaya menika. Dadi mlebu niki aja sak-sake ngono kene enek wektune ngono Mas ya. Nun sewu nggih. Dadi sementara iki ben Ya ra ketang sampean ki dikira wong goblok ning dinut ngono. Mas ana yo sok gendeng. Dajale. Ya. Pertama bukane kok ketuk Mas. Tuk. Es. Seru. Wis iki tenanan kok iso. Ki bate. Seting tok. String kok. Aja dimakan ya. Asik. Asik. Oh iki rada suasanane digawe suasana serem sik Mas. Senajan tembange rada. Masih. Hitungan ketelu belar lebu. Ji, ro, lu. Simbal. Simbal. Cicik barang yang melu ya. Jepongnya melu lah, jepongnya. Hati. Cirolu, mau loro cirolu. Yo, cirolu. Mau loro cirolu. Wayah wengi. Nah, wayah wengi iso Pak. Iso. Dadi niki wae eling nggih. Dadi niki wau mengki 1, 2, 3 langsung mlebune teng kene ji rolu lulu malam niku deng. Dadi anu napa niku kendange mlebu. Le. Dosen lho, Cuk. Mas, ngapunten nggih. Dosen. Tapi kan pada malam hari ini kan yang menjadi konduktor kan. Oh iya, konduktor apa? Konduktor. Dirijen. Konduktor ki ning bis kae. Ngapunten nggih. Niku nggih apa-apa nggih. Cek simbal anu lek ya. Ko. Apal nggih? Apa? Dinele laki lebune wayah wengi ngono ya. Oke, saya kira di Jelaras Indonesia bersama Bisokangku. Tenan ya. Simbale Mas. Tembang kangen. Dundung pase. Dundung. Sik. Tembang kangen menika kula aturaken dhumateng para tamu ingkang katembet rawuh dalu menika. Dadak dia sini. Wis kuwi warana ki lho sik kepiye kok iso. Disori. Yuk. Sedang. Tipis. Tipis saya talking.
Apa nek? Langgam sik ben rasa Dosen begitu senani. Gagelan. langgam sik. Waya wengi. Nah, lo ding tok ngono berarti rasane ben kena ora. Aja iki ngarepe rame terus sampean rame nih. Iki malah wong malah sekeramen iki ngono. Iso ora sampean iki jenenge? Iya, dadi nek lho dinamikanya ada. Yo sing langgam. Wayah Sik. Yo. udan krimis ra wis suwe. Nah. Begini nyaut di sini. Sakit nggih? Aja ngisi konduktor. Yuk, kalau pelanggan sih ya. Nah, neno, ya. Iya, tadi ya, betul. Wayah wengi udan krimis ra wis suwes banyu kang tumetes dadi saksi gendeng nangis wong sing nangis Yuk, campur sari menyusul.
monggo matur bareng Om Klitik ya. Esuk kuliah. Bareng Om Klitik. Pak Nyandri. Kula mbiyen ngajeng healing. Waduh. Oh alah. Healing. Aja meneh kok menungso, sone ora percaya lho arep healing. Lah nggih ta. Wong omahmu ngumpul healing. Lho wong ki bahasa saiki kudu mengikuti kok. Iya, gitu Mas. Ngoten lho. Anu lagu Banyuwangenan sing nganggo musik endi? Enten nggih. Enek cam Banyuwangi kok. Sinten Mas? Lho Mbak anu sapa Dita. Dita. Ora ro to ket mau kuwi. Lho ya ditayo lamat-lamat wis gara-gara ngeten iki moto wis nyawang ngeten iki ora ketok. Ta? Lah iki asli Banyuwangi Mas. Dita. Wis. Ayo, apa sing lagi ngetren lagu Banyuwangenan? Apa ta? Oh, Damar apa Kelly? Oh, tak kira Damar Kelly Mboten iki. Sok Damar Kelly iki klasik ya. Oleh nika dulur-dulur nika Damar Polelen. Oh, tak enek sing mundur ta Mas yo? nggih enten nika dulur Kanca-kanca pemuda. Pemuda saking Bareng. TKW Tenaga Kerja Indonesia. Oh iya. Ya. Ya, Dit. Iki lek sing ngaturke cam Banyuwangi ya iso. Wah, wis apik niki. Mirasa. Eta. Yo, lagune kowe mau. Ya, tak pengen krungu aku. Damar. Chandra terus Dina karo Wiwi diaturi jumeneng. Siap. Ya, Langsung dipun jemput kalian tembangipun nggih Gus. nggih. Nah, ya. Dina Wiwi karo Chandra. Nah, ya. Ya. Dioplos gendi karo gamelan. Men. Balik rasane gamelan mana ya, Truk? Ya, ya. Lagu pirang-pirang ana lewong ana Nggih. gelo ana. Dados mangke wangsul wonten patetipun sekeca. Nah. Nggih. Ya. Ya. Monggo gelo rumiyin diaturke kalawan Nduk Chandra karo Dina karo Wiwi ya. Nah. Wewe lek iso guyu iki demen jero aku. Lah ya. Semangat Nduk Cahyo. Nah. Kamu bisa. Yuk kaya apa? Gelo garap campur sari kelawan gamelan. Yuk. Kaya ngene lelaku siang apa Kanduk ya, Truk. Bisa meneh. Ya. Ngaturke kanca-kanca PWKD pengembar wayang Ki Dwijo. yen mangkene ana tresno kaya kandha sing prasaja aku kaya ngene lelakanku yen apa ora ketemu yen pancene ditinggalke kabeh telo ati saklase. Matur nuwun Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk. Mas Kanggo Pinanggih di lain Nggih. kesempatan. Lan nuwun Kang Baku kathah sanget kekirangan lan kalepatan kula. Ing samangke sowan wonten dalipun Bapak Budaya kalian Bu Lina. Ing samangke mboten saged paring piwales menapa-menapa namung nderek donga
menapa ingkang dipun jangkah dipun suwun Nggih. bapa budaya kalian Brina mugi-mugi tansah pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Putra- Ananda Agung Wijaya. Nggih, putra ingkang dipun tetak ing samangke sageta mikul dhuwur mendem jiwasmanipun piyai sepuh kalipun ing samangke dados putra ingkang migunani tempat mungsuh bangsa tuwin agama lan negara. Amin. Amin. Lan mugi-mugi sedaya pamirsa ing dalu menika warga masyarakat sak sampunipun gelar inggih ing dalu menika sedaya tebeke bilane cedhake rezekine. Amin. Sehat selalu kagem sing nanggap, sehat selalu kagem kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ya. Sukses selalu, jaya selalu, semangat untuk mencapai cita-cita Amin. Amin. budaya. Amin. Amin. Amin ya Sing Rabbal nanggap Alamin. selamat, sing ditanggap selamat, sing mirsani selamat. Sing Sedaya. ditanggapne ya selamat kabeh. Amin. Amin. Sandikala. Amin. Kepaken mangke dalu. Terima kasih. Ya. Oh nek kurang marem bengi iki engko bengi iso wayangan meneh ana ing alun-alun Jombang, Truk. Wah iya, ya. Kae bapak jagungan karo cah ganteng ke sapa, Mas? Ngene, Truk.